Nanti kulo meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik, faham isak. Faham isak itu faham seneng pangeran. Kulo nu didik anak kulo, didik bojo kulo, dek kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh. Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama konco ngamal. Nggih konco napa? Ngamal. Kulo nganti sakniki tak latih, kulo sering nak teng Yogya tidak piyambakan. Nggih kulo sering anak kulo tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah, karena nikmati santri atau pengaruh kok nang lengser. Kayak Gus Dur sing nyianati wa anak buah kabeh sing digedhekno kabeh. Nasibe wis ngene iku. Digedhek-gedhekno dhewe bareng gedhe do mencelat dhewe. Apa ora lara. Kaya kowe misale duwe santri bareng padha gedhene di pengaruh beda partai. Kiai ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB atau walian kiai ini PKB, santri ini akhirnya adu fatwa ilmu ini manfaat orang anut aku ya mari dimenati loro. Nah kalau betul apa-apa dari kalau santri kalau partai ini aneh-aneh betul apa-apa anggar gak PDS atau apa lah itu nah PDS mungkin rada kaget lu kok aneh partai mau damai apa sejahtera ya apa-apa atas nama kebangsaan apa-apa tapi atas nama santri kita jagal cung balik tapi tidak apa-apa atas nama kebangsaan apa. Ayo naik PKB, P3, PAN, PDIP itu kan ya masih lumayan ya itu tidak apa-apa, kamu harus siap karena dalam faham isak ya, sama tak warai ilmu tasawuf dalam faham isak siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati dari pengira teng hadis qudsi anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abotnya siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh, "Dzaqatu amal iman man radiya billahi robba wa bil islami dina." Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pengiran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kayak kula mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sak jame jelas, nyai ra jelas. Salam templek kowe takono pira ra pantes. Ayo ngono ngeluh terus. Ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Lah suwantri kan wani mati. Nah mahasiswa masa wani mati demi dosane. Ngeluh pisah. Di bojo ayu ngeluh ra enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Kok di bojo elek ra enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mane bener pangeran diancam inna adzabina apa? Tersati. Dia akan terkungkung terus oleh siksaku. Mereka ya mesti ya kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan nyai kok puide kok ora di masalah. Lah piye nek di masalah? Ya, misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nek sing ra cocok pengira, aku dikandani Jibril niku lagi apa? Masalah. Ayo ra cocok menungso ya ora masalah blas. Ya biasa mawon. Makom kula kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Soale tak rewanginya tenanan jebule wong ora cocok ngeluh. Itu yang repot. Mun gua pede mawon, sulon nganggo madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika. Kalau ngalim, aku ngalim di duit ngaku napa? Di duit. Aku nara di duit malah meneng ae. Tapi kalau syukur, buwe di kalau nyen buwe. Kalau gimana kalau mati nggak bisa warga, kalau mbek pangeran itu nyaman-nyaman aja. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indah dzonni napa? Abdibi. Aku itu menurut penyangkaane kawula aku. Sehingga ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim soleh. Dilebokno swarga, ditakoki karo pangeran, kowe roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa, wis mlebu neraka gak ngargane aku ya pangeran. Karena ngandalno amal. Nek wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, mek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono kowe mlebu neraka. Niku piye ambek mlengak. Lho napa kok mlengak jare pangeran. Oh, tak vonis sampai dieksklusif mlebu neraka kok mlengak. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesah di sini. Oh, mboten nate terbersit pikiran kula lan jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pikiran dia wis swarga.
Keyakinan kula niku. Lha kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi ndelak lah niku. Seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki nyai ge pede, jare wong cek kiai nang Jawa ora urusan. Kula nyai ning Yogya, ngomponakane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Kula ditampani bupati pede cara kula. Bupati lagi pejabat cara pangeran, ngene pejabat cara pangeran kula pede, Pak. Kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU, ya jelas aku NU ora usah pengurus. Wis pengurusé pangeran ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika harus jelas-jelas ini vonis neraka melengak itu udah kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzunnu bika ya Allah ila khairan. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran divonis swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Senak dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok lho kowe nganti ngono asal usul iki. Pesangulon sungkan mek jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Yo mek pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho jenengan. Wong nafsiri male wakofata iku wedi, pas iku sungkan mek jenengan niku. Gak. Mboten nate ngamal apik napa? Sungkan mek jenengan. Pangeran dilebokno swarga. Anak idadoni napa? Sampai Abdul bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni, kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya kenapa sampean pede begitu, waqat qala rasul la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusinu dzanna billah. Aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mbek pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunanya apa kita diajari bidina maca bismillahirrahmanirrahim. Nang ngono ki Qur'ane genti ya bismillahirrahmanirrahim ta apa ya. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ora akeh siksa. Kula nambah santri-santri sing ngelung kula tak dikte. Lah nek kowe modelem kiai ngono lho apa kowe adek ngaji Ar-Rahmanir Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah syadidil iqab, bismillah sariil hisab. Nah, kula sering ditakon. Lah jenengan ora wedi salah? Ya ora wedi biasa. Ora salah ibuan pangeran ben nyepuro. Kewonten cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nah sing bodoni mboten kula berarti hikam sing bodoni mboten kula. Wonten wali donga teng multazam. Multazam mak tempat mustajab. Nah, karena dia wali mosok donga yo besok dhuwit ya ora pantes. Wali kok njaluk napa? Dhuwit. Njaluk dunya. Dungane ya Allah, saya hanya minta satu hal. Gini kula slametno saking durakane jenengan. Dadi sak urip-urip kula mboten nate maksiat teng. Jawabe pangeran nganti. Lah nek ngono sifat ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pangeran fa'ina adau ghufrani terus sifat ghafur ku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat tapi karena sungkan pengen. Bukan karena takut pangeran kok Hitler nak salah sidik nyiksa, nak salah sidik nendang pun enggak. Kita tidak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan itu senang nyoal, senang kecangkeman, senang ribet tuh enggak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krono menghormati posisinya pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sidik-sidik di audit, enggak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pengen. Kalau wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan itu saya tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kalau wedi terus gak nyaman kumpul pengiran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa tidak asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kalau niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu bang. Kalau nu anggere ape ngeluh utawi ape maksiat tak wedeni namus enggak. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan.
Kulon setuju ya, mazhab-mazhab isek yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Iski, isek sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sange senenge pangeran ngeten, nak dalu. Ini berpak-berpok piyambak, tapi kalau setuju mazhab. Lah dene ora wiridan mboten, mara guna. Golek watu sing gedhe. Lha ini tenan iki mboten guyon. Ada kan wis nguatek omongan pelepak-plepok, tapi wali deh. Ya dadi wali mergo pelepak-plepok. Nah, kalau ini agar tangis tengah apa-apa tuh gak ngopi, gitu tuku kopi sing larang, ini SKP pokoknya sing larang. Ya gerbang ini gak ngopi, kalau jarang tahajud gak ngopi, ya asik be pangeran. Badan itu ya sholat, tak kadarnya gitu pun. Kalau ini kudu dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah, wa ta'annus billah, al-istiqnas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu boleh watu sing gede, terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadhil ladzah. Ndi enake dadi raja. Dekne ku janggal, ono jare raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, mungkin bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati pengen. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pengen. Sampeyan delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi fi hadhil ladzah. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Enggak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran. Saya pernah punya kakak wakil bupati. Saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa. Selagi aku cek seneng pangeran ya enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi zaqatu mal iman man radiya bil rabbah. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak pangeran iku ana. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dene ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir itu barang hadis. Nah hadis butuh Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasanya iman dimulai sampai nyaman mbek pangeran radhiya billahi napa rabbah. Sebab itu Quran diulang-ulang walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan ku nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa radhiyallahu anhum wa radu an. Terus zalika liman khasyana rabbah. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini yang disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing pelepak-pelepok ning dhuwur watu. Nah, jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jare raja iku anasike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Lah nek ngono ora iso munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disareati dene. Jare sarai iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk ra kursine dhuwur iso didam didik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didam didik. Lah tapi kok edan? Kok edan lah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Ya, tapi didang diting-dikan kok wong edan. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ora ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya diaran al-majrun fillah atau di kitab saya itu jangan dijadab. Dia sudah ketarik sama pangeran majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nek mati wong liya atau edan nek mati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Ya itu kan malah cara kula ndak usah kesana lah. Enggak usah sampai munggah gunung pelepak-pelepok ngoten ora usah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe senajan to karena dekne presiden tentu neng pawone mungkin berbagai kopi pirang
pirang. Mungkin kopi Brazil, Sumatera, tapi sing diombe SBY sing saiki alhamdulillah ya mosok sak cingkir iku. Lah adekne, tapi aku duwe beragam kopi, jajal Pak campur bareng terus ombe. Kira-kira rasane piye? Ya artinya kan padha Pak SBY ya ngombe sak cingkir kopi, kuwi ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya padha, misale bojone papat, paling dirasakno sita. Ya padha bae kowe bojone napa? Sita. Mulane cara wong tasawuf berasem sak gudang, sing mbok pakan ya sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat entene sak gudang. Itu penting ya, kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Dan saat ini penyakitnya, mulanya kalau usul para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalilnya kan ya namanya umat ya kita apa ya kita dengarkan kita apa murah bener di rumah itu dididik. Kalau sering nonton tamu, Rian sering kalau jadi tamu. Saat ini mun kapok kita amuk tenan. Rian kalau sering jadi tamu, bagus kalau jadi kiai kapan sumpek terus perkara ekonomi, perkara pengaruh gitu. Manjan ngalim merung tutup, ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe ku urung ngimani radhiyallahu anhu maraduan ciri utama wong apik mikir diridani pangeran ta ora. Ki pikiran diridani manusa ta ora. Lha iku sing maksud ngaji merung tutup. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas. Nah misalnya ana sing ngeluh, kula niku Gus urip kula lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ora di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang. Marai duit penting di pangeran. Nah, penting pangeran ya wis jadi pangeran wis. Soal di duit ya biasa. Ya ora di duit ya golek tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika napa? Sampai ndak delok teng manakib. Kaya apa mlebu Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Abdul Qadir krana wa ma bi nikmati rabbika napa Fatih sampai ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahilmu nganti plepok nganti pirang lembar ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil asura Husain al khalas asrotan walau kuntu fi zamanil akhatu biadi Husain al khalas ini sempat kepleset sayang rasa periode aku tak selamat. Oh, cek ra puas, mlebu cek diterusno. Wa ana likulli man min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa aku biyadi kulama asra hayyan wa maita. Wes pokoke sing seneng aku, sing menggendaki aku sampai kiamat, kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu ya ndak itu omongane wong isek. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kalau ngaji ngene pede mawon, kalau ora kuwatir disalahno wong liya mergo metode ngene kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngandani aku, gak ngaji cara pangeran metodene rubah lah. Itu kan karwane nak ngono. Lah nak menungso itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Luqman Hakim ngandani anake mbok sitok sing paling populer. Jong nek niat ngamal apik ya apik ora usah peduli omongane. Wah. Tapi ya Pak ya jajat ning pasar niku terus dadi cerita populer. Bareng jaran dituntun anake wong tuwa ora ngajar. Enak-enakan numpak anake kon anake kon numpak. Anak ora ngajar, bapake kon nuntun anake numpak. Ya saiki tintakno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki ngono. Jadi terakhir diwalik dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita akan begitu, nak duwe kiai intelek jari sekuler, itu sekuler ora salah. Nak salah jari kurang wawasan. Ora ada bare itu. Nak kaya Gus Dur jari sekuler bid'ah, nggo di kiai ini kiai klunak-klunuk khusuk jari kurang napa? Wawasan. Ora ana bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepengin kuasaan. Dadine khawarit ora oleh. Ini harus kita latih. Yang penting kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak. Memang dari dulu Tuhan gubedeng, sampai wong ngeluh itu gubedeng. Isi disebut sampai wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khair. Senengane muni ngono. Sakniki mboten saged teng putih-putih repot gak ada anak cilik. Jari sama rada anak jo anak, sehingga anak cilik dianggap problem. Engko nak dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nek ora usah ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak Gus. Fokus ngrumata anak Gus ben dadi capek. Apa susah sih di bahasa Islami sithik.
Diajari Quran. Lho kula wonten, kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai to? Aku di anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku ya seneng dolanan. Selesai to? Senengane kok ngeluh, ngono di anak cah cilik repot kok nguyah kok ngising. Lah kok ora iso nguyah, ora iso ngising. Lho sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji ini kudu prei ngeluh napa? Wa amma bi nikmati rabbika napa? Fat. Mau cerita sing asik-asik kae. Kaya kula nyai mulai teng mriki sane ora tau lha kula ngeluh. Pede mawon damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye ora urusan. Gunane wong alim ya percaya pangeran niku. Paham ya? Sampai disebut. Ya masalah ini masalah penyakit. Mana kalau bulan-bulan ini sudah menjadi penyakit. Kita gampang napa? Ngeluh. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru napa jazua wa idza massahul khairu napa manu'an niku illal musall. Artinya kalau kita sudah berani sholat kudu ora de mental jazua, kudu ora de mental gampang gampang. Sepede mawon misal sampean ngiyai ra ngalim lah sepede mpun ngandel kula. Lha kok ra ngalim kok pede. Apa rahmati Allah kanggo ngalim tok wis jawab. Sing pede ora ana ning gone swarga sing mlebu wong alim tok ora ana. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Allah itu hebat, ngrahmati aku ya iso, wong alim ya iso. Berarti pokoke sing pede. Paham nggih? Wong alim nggih terus ning ben diterusno napa? Wa kana insanu ajula. Lan ana sapa manusa iku ajulan niku akeh kesusune. Didoai kelawan ndongakno ala nafsi ing atase awak dhewe insan wa adamin ora ana ning alihi akhir